Loh. Lah kok panggang sini 100 ki piye to Mas? Dilebokne apa urung to Mas ki mau Mas? Lah mbok, lah kuwi stroke apa? Stroke listrik apa stroke listrik apa stroke anu pulsa biasa? Pulsamu dadi panggang dilebokne. Lah ora ngerti tekono ana bocahe, nang ndi bocahe? Ndak. Nang jero nang kamar, nang kamar. Pulsa listrik lho le, untuk pulsa. Jadi nek tukane internet iki. Internetmu. Satu sewu iki dadi 70 giga ya gampang ya apa urusan apa ngarepe? Ya pas metu-metu ngono. Sampe